Cukup Mas Agus. Sampun. Nggih pangapunten nggih kagem penonton ingkang boten kebagian wekdal, mbok pilih panjenengan penasaran ngenjang. Untuk hari besok panjenengan monggo rawuh malih wonten ing base camp. Wonten ing base camp Turangga Surajaya. Insyaallah ngenjang gaden malih wonten ing base camp. Ngurmati setunggal Muharram 1447 Hijriah. Insyaallah niki ngenjang gaden malih. Mekaten kula nembe setunggal permainan wonten bambu gila nggih. Monggo niki kajenge sekeco anggenipun para penonton meresani ingkang rumangsa tamu monggo katuran pinarak nanging boten pareng nyuwun lagu. Ingkang rumangsa tamu boten pareng nyuwun lagu nurut kalih sing ditamoni. Nggih, padha-padha ling ngurmati monggo. Niki wekdal dipun aturaken kagem sing nembe nderek permainan Mas Eno utawa Mbah Wage dipilah-pilah dulu. Niki sing nembe tamune sinten monggo dipun paringi kesempatan merga nembe sampun nderek bermain bambu gila.